minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 8 kita surat Taufik. Wal ismus sani. Boleh panggil ismus sani. Utawi dunduman kapindo iku al-afmalu murtad bangsa penggawe. Dadi murtad wingi pun akidah wonten, pengucap nggih wonten. Sakniki kantun tingkah utawi penggawe sing iso ndadosaken kita niku secara tidak langsung yuk dadose murtad. Tingkah-tingkah niku napa mawon? Kasujudin kaya sujud lisonamin maring berhala. Sujud marang berhala. Lah nek ning selfie tok karo berhala pripun boten napa-napa. Jenengan kok teng pantai Jati Malang yo wonten berhala. Napa niku watung nah Dewa Ruci, Dewa Ruci yuk jenengan foto apun sing penting boten nyembah. Yuk jenengan teng alun-alun yuk kakak berhala ono sapi, ono bajak, ono celorok, manggis, dolalak, pun celorok berat, celorok akbar ya. Yuk neng foto-foto tok boten napa-napa. Sing penting boten disembah. Sembah ini berarti mengkultuskan, wajib pokoknya mengkeramatkan. Au syamsin utawa marang srengenge. Zaman Nabi Ibrahim urung kenal kali Gusti Allah yo sempat bertanya-tanya tentang apa yo kae yo srengenge kae Tuhanku yo. Apa yo pangeranku yo. Wong karan wong iku mung berjalan akali dadi sinar matahari ini boten wonten kan cecepulan barang kan ya ora sehat. Kadang penggalihe niku srengenge. Au makhlukin utawa maring makhluk akhara kang meneh. Nyembah dateng makhluk kang meneh. Lah nek salaman cucuk tangan pripun boten napa-napa. Penghormatan. Sing penting boten ngantos nyembah. Nyembah niku wis pokoke malu banget. Wong biyen iki ngaten. Dadi kok iso-isone ana berhala kan. Dados wong jahiliyah niku riyen duwe kebiasaan nek wong tuwane apik niku yo digawe patung. Lah nek patung seakan-akan pokoknya memantau dekne. Yuk jadi beramal ingkang sae seakan-akan diweruhi bapake terus. Jadi weruh terus yuk jadi apik ngene iku. Dadi ling amal krana berhala niku krana misale kaya patung Ahmad Yani. Yo engko timbul semangat nopo gawe nopo ngoten niku misale. Jadi kon ngamal ora krana Gusti Allah. Hal-hal sing sederhana kan niku.
Gajah Mada. Jadi ojo sampai yuk dados seakan-akan amal ning rono termotivasi hal-hal sing ngaten niku. Yuk kedahe pripun amal sae niku kabeh sing nuntun Gusti Allah. Lah kita kuat ngenten saking maksiat ya saking Gusti Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dadi nek ning patung Jenderal Ahmad Yani, patung WR Suparatman, patung Dr. Sutopo, patung Sowo Ngaring kok sinten? Patung Duren. Lah niku ning sebatas ngetoki ning mujudke iki lho pahlawan-pahlawan sing biyen saking Purworejo ben langsung meros sejarah. Mboten napa-napa niku nggih nguwatke Ahmad Yani iki lho wong Gebang. Nggih mboten. Masya Allah, wong Purworejo apa menika daerah Sujen iki pawathah mujudaken utawa munculaken para ulama-ulama lan pejuang-pejuang. Mulane dijenengi Sujen, nggone wong suci. Mulane wong suci nek bener ya kudune isin Oh. Nggih napa mboten? Nah itu jadi motivasi kuatal piatu Sujen soleh sejarahnya Sujen kata-kata wong soleh itu dadosaken motivasi kita masa depan dan teruske soleh Allahumma lha niku pinten-pinten murtad bangsa penggawe lah nek nyembah utawa hormat kali bendera pripun? Hormat kali bendera niku boten termasuk murtad sing bangsa Afnal. Nika boten nyembah sebatas hormat penghormatan biasa, ndak sampai menyembah. Sak mempere wong jenenge wae bangsa Indonesia. Nek ngonten nggih sebagian sedulur kita niku sing boten purun hormat kali bendera. Nek boten apa-apa pancen mantepe ngoten. Semoga-moga kok sing penting padha slamete karo negara tetep ayem kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ismu tsalitsu utawi dunduman kang kaping 3 al aqwalu iku al aqwal murtad bangsa pengucap. Bagi Bapak Ibu, omongan pengucap sing kadang-kadang kita ora ngerti niku dadosaken murtad. Wahya utai murtad pengucap iku kathiratun akeh, jidan kelawan banget. Latun hasor ora kena kewilang-wilang minha saking murtad, saking katahe nanti ra kena diwilang wong lisan iki nek pas padung kondo wis saking katahe kalimat-kalimat gila mboten. Oh masyaallah, mulane dawuh man kasura kalamuhu kasura khotohu. Wong sing akeh omonge iki akeh salahe. Man kasura kalamuhu kasura khotohu. Yantun ingkang kathah kondone kathah salahe. Lalu niki sing akeh omonge sinten? Rose.
ngomong terus. Jadi potensi salah ya kayak yang dulu tidak boleh. Tapi insya Allah nek babakan ilmu ya insya Allah boten salah nek bahas ilmu itu. Lah mau kondo sing pripun kondo sing boten nonton manfaate iku sing marake dadi salahe. Lah saniki kondo-kondo napa mawon sing ndadosaken iso dadi murtad. Minha setengah saking murtad pengucap iku ayat pula yen tok oleh ngucap li muslimin maring wong Islam ya kafiru he kafir. Lah wong Islam kok dikafir-kafir iku murtad. Medeni to. Wonten apa mboten? Wonten. Ada terbawa kondisi muneke kancane malah kafir ning beda furuk. Padahal ning perbedaan cabange tok. Perbedaan fur'iyah. Ya orang ning beda-beda ngoten ya aja sampai kafir. Kowe patokane selagi ya Allah ya ora mati kafir. Donga si Allahumma aman. Kaya dhewek niku ning alam Kanjeng Nabi ngali pol-polan selagi si Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tetap status Kanjeng Nabi tidak sampai dituhankan. Tetap makhluk Gusti Allah, jadi ora sampai kafir. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ngundang kancane apa mau? Ya kafir. Ini kadang-kadang dah sekolah jenenge. Bocah sekolah nggih, kancane niku nek pas absen misalnya selamat, Vincent, nonis Pak. Berarti itu misalnya yuk, Farhan, nonis, terus enggak tak berbuyon kata ibu. Yang jauh pulau emosi orang tuwe minta kancane podo Islam kok nonis. Au ya Yahudiyu utawa he wong Yahudi, undang kancane Yahudi. Dari bahaya Pak. Niko sing saniki polemik Habib niko nun sewu lah senajan misalnya kok dinalah terbukti misalnya kok sing dibuktikan liko kok terus misalnya dia sampai titik mengatakan Yahudi. Wong niku punya syahadatnya jelas, membahasnya tentang ilmu jelas, membahasnya tentang Quran jelas, membahasnya tentang hadis jelas. Dan kita boleh tidak cocok dengan orangnya, tapi kalimatnya, kalamnya jangan sampai kita tidak cocok. Kenapa? Itu Quran, itu hadis. Yang disampaikan Quran, yang disampaikan hadis, jadi apa yang disampaikan. Jangan melihat orangnya, selesai masalahnya. Oh jadi kebiayaan kowe ngene saka nun sewu buat lagi kadang-kadang. Ini orang ditopo bahaya. Lalu misalnya Pak Kali ngoten ya wong Islam, syahadate sami, Qur'ane sami. Wong iki ora ngereng-ngerengi ngoten to nggih. Muga-muga selamat kabeh Allahumma. Amin. Ngoten mawon. Jadi aja sampai kok pos podo-podo ngoten komentar niku Yahudi ngoten kok piye to. Lan bahaya ora ngaji surah Taufik kok. Ngaji orang meneh komentar ngoten nggih mboten. Iku wonten malah murtad piyambak naudzubillah. Kok dicoba Indonesia tetap ayam tentrem. Ini kalau mereka tadi ini sekedar mawon. Bismillah beriku ngaji yo melu ngoten mawon. Ilmu marane selamat dunia. Kula niku boten pro mriki pokoknya bismillah selagi menyampaikan sesuatu yang hak kita terima. Ilmu Jawa niku lho ditutur
bener iku monggo kalau sare-sare iki saya titik kang pantes diniru najan metu sangka wong ente bebek senajan tok medal saking wong sing edi kok pake ramah jaji ngono nek apa sing disampaikan apik ya ditampa lamun bener nggone muruh iku pantes sira anggur Iku kangge pendidikan itu undur makola wala tandur makola. Malah kula mau nate maos dawuhe gurune kira sinten. Gurune Gus Mbah Maimun Zubair. Sliramu nek arep ngaji yo aja nunggu sing mulang wis nglakoni kabeh. Ya ora bakal sida dadi ngalim yo. Mboten siyos dadi ngerti sliramu. Dadi misalnya jenengan misalnya ngaji yo nunggu kula niku apa sing kula ngaji wis dilakoni kabeh ora sida ngaji kula aku. Jangan utami nggih. Dados ngaten. Dadi wonten sing ilmu nggo kula, wonten ilmu nggih jenengan. Lah nek ilmu nggih kula dinten napa sing disampaikan berusaha sudah dijalankan. Ngoten. Dadi boten tenggen jenengan, nek jenengan pokoknya boleh menyampaikan sesuatu yang baik pun. Lah nek kula matur ngaten yo diusahakan sudah dijalankan. Ngoten. Nah, ketemu tadi yang nggih. Mengundang wong Islam ya kafir, ya Yahudi, au ya Nasrani utawa he Nasrani. Utawa ya ngadiman, utawa he wong kang ora nono agamane, ya ngadimadin. He wong ora agamane, berarti napa? Wong ora agamane napa berarti? Ateis iki. Ateis apa? Ateis. Orang yang ngomong tadi, ora benar-benar duwe agama. Kowe titen-titenane nek wong duwe agama niku ngaten siji. Nek cara kula ngaos Nasaihul Ibad. Dadi maos kitab Nasaihul Ibad niku ngendikane Syekh Hasan Basri. Ngendikane apa? Syekh Hasan Basri. Syekh Hasan Basri ini dawuh bilih tiyang niku niki bahas tentang sabar. Nek ora sabar nampa balaya utawa bilahi utawa musibah. Siji sabar nampa musibah. Nomor kalih sabar dilarani makhluk. Nomor 3 sabar ngengken maksiat. Nomor sekawan sabar ngelakoni kewajiban. Jadi nek wong kok ora ana patang sabar niki maksudnya mbok nonton indikator ekonomi niku ladinalah. Ora ana agama iku wujud lahu kadhe wong iku. Maksudnya pripun? Nek tiyang duwe agama itu kemungkinan besar duwe rasa sabar. Misalnya kok kena musibah senajan toh pada saatnya itu berontak. Niku sang sedang motor diri. Ya kok
piye wong arep kersane Gusti Allah. Lho, kira mboten. Iki wong agama ngoten niku. Pertama pahit luar biasa, berontak segala macam berontak, bahkan nanti kadang sampai arep membunuh dan sebagainya. Tapi suwise kemoto, ini wong yang diagama tadi. Suwise kemoto tapi meneh wong arep kersane Gusti Allah. Ujian silih berganti bertubi-tubi. Pertama tidak menerima, suwise kemoto dhewe atine. Gimana lagi Allah yang atur ngoten. Riyen iku wonten petani teng ngirit daerah Wiromatan. Daerah pundi? Wong yo teko. Daerah itu niku petani reka-rekane niku ana. Njogo sabine saking gawa tikus. Niku iso bengi ora tikus tok, serawani komentar, wedi ora. Puluhan ribu tikus. Sawong niku sak kotak entek, iso geser, dadi ulang geser mulu. Rametan entek, yo wengi-wengi entek, entek kabeh. Yo reka-rekane jogo, reka-rekane. Lah ora tekone tikus wis gila ben. Yo akhirnya isu niku mbak kula termasuk yang ibu. Lanjut yang piye maneh wong wis pasane sing gawe urip. Sing ono ku piye wong ketok dilaku wae lho iki. Nek wis piye maneh. Walaupun pertama seakan-akan berontak, tapi ujung-ujungnya piye wong kersane Gusti. Dhisik niku wonten zamane nabi-nabi rumiyin. Kalau niki ngaji tafsir kalih Mbah Kyai Daud pas teng Masjid Agung. Mbah Kyai niki paring ketinggasan wonten Al-Qur'an niku dipun jelasaken niki babagan loman. Babagan apa? Loman. Jadi ana petani jaman biyen niku sore-sore niku kabeh niliki sawah, niliki yo tandurane gandum apa-apa. Sonten niku Pak, Masya Allah, saking saya tanduran bebyo wis karo kari panene wis mutlak panene watah. Lah dalu niku lho sempat njuk do ngobrol-ngobrol ngaten sing ado panen niku. Sing jenenge injang-injang badhe panen kan siap-siape. Njuk kondone ngaten wong sing ado panen. So sing kasih bae salah ono wong do njaluk-njaluk. Wong kan duwe do njaluk-njaluk ngene. Njaluk-njaluk. Salah ono njaluk-njaluk. Nek cepet nek ora dicepet kok do njaluk penak temen. Ngoten niku. Bahasane sucen lah ngene. Dan luwih rembukan do ngoten niku dokon mangkat apa? Si wong sore wis ditek apik banget lho. Dalu dirembuk-rembukan isu-isu niku tandurane basa kabeh entek panorang jajar. Resik panorang. Wis yo ana sing nyeretus tunggal. Dhewe iki kuwalat karo wong miskin ngono. Ana sing bukan dhewe iki kuwalat. Oh, wis krasa. Salahe mau bengi dhewe iki wae kondo-kondo. Wis esuk sing kasih wae kok tak do njaluk. Wong ora duwe do njaluk. Oh, Gusti Allah wedi ngono wis. Terus ning lampus kok dari panene lho luar biasa. Kuatah kejadian-kejadian ngoten niku. Semongko melon kuanduna kok kari panene kok kari panen raya sebar kesekian. Gusti Allah punya rencana lain. Hujan total ora ono dipanen piye. Ada apa? Ngono kuwi. Ada apa? Termasuk sekarang yang terjadi. Panen susu saya katakan. Panen susu sak katakan. Ngoten 400.000 liter susu ora rawuh. Nggih sampe perang mboten sing glundung-glundung mboten.
Iman, kami perang. Ngoten terus ping dilalah lho niku. Niku nek cara dikonceki, ya kemungkinan ada apa, ngoten niku. Ada apa, ngoten. Nek cara tengah yo mugi-mugi mangan yo segera pulih mesake nggih. Mesake. Niku nek tiyang diagama titen penak ya kepiye meneh wong kersane Gusti Allah wong kejadian ngaten iki yo ora terus-menerus. Cerita meneh niki nandhake nek wong duwe agama kaitane karo dawuh Syekh Hasan Basri. Petuk-petuke nek wong duwe agama niku ayo. Contoh malih teng perusahaan PT Sampurna Bayan. Mpunate mula kan kadang-kadang di event-event tertentu ngaos wonten niku sedaya karyawan berarti buat nah suatu saat awal-awalnya dia merhati bahwa jadi lereng le gawe rokok 3 hari berturut-turut kon ngasuse wong emang cara teng pasarane niku buntulah banyak karyawan kan do penghasilannya otomatis kan mau surame menyusup 3 hari loh kalau bulan ini ora oleh apa biasane lembur bahasa ngopo nah yus wajar sing makhluk pertama berotak nggak tahu rahasianya Allah mau punya rencana apa dan pulau dilarang ngaji ya tekan ya Allah matur jenengan le panen setiap hari bertahun-tahun bahkan sekian tahun dari setar PT Sampurna hanya 3 hari niku lho wong telung dina lereng sedino yang kok cara jenengan terus nudon yo bagus iku ngasolah ngoten misalnya wis-wis iso nampa karo ngaji ngoten alon-alon ayo iso nampa. Lah niku kate wong duwe agama tutukan iso nampa. Nek wong ora duwe agama wis masyaallah. Iso lontak sak teruse, yuk kadang-kadang iso kelingan sak terus. Lah niku terus wonten malih sabar nampa dilarake makhluk. Kita kedah emut nek makhluk niku pancen nggone salah. Jenengan dilarani padha-padha makhluk. Tonggone sing karo jenengan kadang misale besti. Di mana-mana bersama. Main pantai bareng, touring bareng, nyepeda ontel bareng, makan angkringan bareng. Itu sangat berpotensi untuk menyakiti. Ya cuman pada waktu itu dia berkata-kata kadang-kadang sakar dhewe pengaran jenengan digantuk akhirnya ora loro atine. Nggih mboten. Tapi nek wong sing ora gathuk kondo sak kondo iso dadi loro. Terus lah nek wong CS ngomong kan sakar dhewe. Yo atine loro mboten. Mboten. CS kok tapi nek niku wong liya dadi masalah. Orang itu nek wong duwe agama niku kudu sadar bahwa tangga sinten mawon itu berpeluang untuk gawe loro. Wis rasa ado-ado. Suami ataupun istri kita yang namanya suami perjuangannya luar biasa dari Kebumen sampai ke Purworejo demi cintanya di Purworejo. Ada yang dari Beret ke Sucen rela meninggalkan Beretnya. Wes kaya apa demi cintanya. Itu pun tetap berpotensi saat waktu-waktu menyakitkan. No, dan orang duwe agama kowe di bubar pasar terus tapi nek duwe agama kowe yo sadar. Sekarang dia sini. Kadang itu malah justru rumah tangga sing
Sakinah niku malah ya ono sing ono padu-padune ngono kuwi. Ono rame-ramene niku keluarga sakinah. Kok padu terus. Maksudnya ono padu-padune ora yo padu terus. Kayak enten ora mau. Saya ketemu kali lagi. Oh tadi gua kalau padu-padu itu padu sing ngangeni ora. Misalnya tak rasake kula misalnya. Kula niku misalnya setiap dina misalnya istri kula mendika sing rada seru misalnya. Nah suatu saat orang mendika seru, dia ada apa? Dina bojone kula mriyan kok wis ora iso nyeneni malas. Dadi nek nandhake bojone kula kok sing muring-muring ya sing nesu ati tondone sehat. Oh, jadi wong wedok kok ora nesu, wong wedok ora muring-muring ya wong wedok sing lara. Utawa wong wedok sing nesu lah kuwi. Dadi nek wong wedok masih aman, sehat kok yuk normal, ada rasa cinta, ada rasa kasih sayangnya nek ngomongi. Ngoten Pak, dadi mboten napa-napa wis pancen kodrate iki. Sakit diulangi ya, dari itu dilarang makhluk ya, kan sesuai kata larang diri dengan berjalannya waktu. Jadi harus digawe teman-teman. Nah, sing fatal kadang-kadang foto-foto jamaah, foto-foto masjid kadang-kadang kayak sidik, ya tadi orang jamaah ya rugi loh, rugi sak entek-enteke loh. Musuh jamaah di masjid, ratu dolar rugi yo. Kan teman-teman kan beres, gimana? Nanti sing kuat, kok kuat kabeh kok. Nah terus sabar, jogo saking maksiat. Jadi akeh poli. Mereksa saking maksiat. Kadang-kadang tiang maksiat ini karena tidak sengaja loh, karena kondisi. Lah kondisi ini pripun contoh? Yen Nabi Yusuf niku dengan lera maksiat perjuangannya luar biasa loh. Dewi Zulaiha seorang istri raja. Kira-kira istri raja ayu mboten kira-kira lho. Yo seperti ayu kira-kira glowing mboten Pak. Wah yo glowing wis lengkap kok istri raja. Nabi Yusuf gantengipun Dewi Zulaiha yos sak meweri. Ngono kok srawung bendina sak ruangan jajal. Mambu kringete simpangan rono rene jajal. Apa ora tersiksa kok? Ngono kok ngenten-ngenten yo suwe-suwe yo entek. Leres. Dan itu jenenge tanpa sadar. Wonten mawon langsung Nabi Yusuf niku. Gusti nek tahanane ngaten iki kula mending di penjara mawon. Masya Allah. Sedikit punya sedikit viral. Seorang istri raja kok seleranya budak. Nah, seorang istri raja kok seleranya kalau budak. Apa ya ora melek. Ngoten. Wah, Dewi Zulaiha mireng wah iki burung ngerti sampean. Diundang tok undang sekali iki lho. Ibu-ibu diundang dijual para Nabi Yusuf medal tok setakapan driji keris rakrasa. Itulah cinta. Nah, cinta ngoten niku, Pak. Rekoso ya ora krasa rekoso, lara ya ora krasa lara karang ana cinta. Halo cinta. Niku niku pramila Nabi Yusuf niku nganti lindunga Gusti kula dipenjara mawon luwih apik daripada kondisi ngaten iki. Seorang nabi saja ya sedok wenang kok nggih mboten wong menungso kok. Nabi Adam digodho setan kuatnya luar biasa, digodho iblis kuatnya luar biasa, digodho Mbak Hawa oh ya
Nek kelasé nabi. Ya, kelasé wong suci kok wani sak mobil dadi siji. Wong loro tok. Ah, ya yo bener nih. Nggih mboten. Pramila dinten hati-hati muga-muga selamat Allahumma amin. Lah, dawuh Syekh Hasan Basri niku sing terakhir Syekh Hasan Basri dawuh tiyang niku nggih sabar nglakoni kewajiban wong agama. Salat, perintah-perintah salat, sabar tekun, ora susu-susu terus sing ayam ngoten iki. Nek cara kula yang penak-penake jagung-jagung iki teng masjid teng jagung ayam ngoten iki. Masyaallah. Luar biasa. Dan itu ojo sampe kita ngunekke kancane ora ana agama. Pucuk-pucuke tiyang kuwi ya metu sabare, metu tawakale, metu pasrahe kali Gusti Allah. Berarti buktine duwe agama. Jangan mudah ngarani kancane Yahudi, ngarani kancane Nasrani, apa meneh ngarani kancane kafir. Oh, namun kudu bamin ngono malah dadine murtad ya. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi manfaat. Kalau yang perintah betul, betul. Yang betul ya alhamdulillah. Kita laksanakan minggu yang berdatang, mungkin bisa kita malih. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.